tunggunan aku tak turu. Ya ya ya. Pokoke beres. Ayo. Kutut manggung gamelane pelok barang. Ora usah begejekang ngrungokke. Selembar iramane rumpakan. Terus dados ku nek wis disagongan malik slendro mondak mandek. Ya. Mat-matan, mat-matan yo. Ayo nak. Gedhe tenan lho, aja jeneng wong tuwa ngono tak unek-unekke. Ha ngopo to gremat-gremet kuwi. Mamure Pajono kuwi. Ameng rokok 2 3 4 e kok diam pamer-pamerke. Ha piye jeneng kok mung sidi. Oh. Ki arep mundhut apa ya engko tak caosi engko ndak. Ku nek mangkel ndak mlintir bengos. Nek wis kemidur nyemelangi. Bengose kemitin ndur rimbuh. Langen kita engko nek wis tiba arep gong malik slendro. Irama rangkep.
manggung wis tak paku karo Iga kok. Sengara tiba, sengara gogrok. Ayo nak, dombeni nak. Dasare sing bonang saka Maespati, penggambange saka Pancawati. Penggeronge kuli nang gerongi bal-balan dan kumyak. Kutut manggung ora male rangkep, wah jan mat-mata mondak mandek ngono kena dirasake kena dirungokke.